Nggih, pun kataloben nggih kangge jamaah tayub tanggal 28 bulan 6 monggo sami kembang wonten Lemabang. Desa Kasem Lemabang. Cak Sukijan Bapak Nopi turut mengundang. Oke. Tanggal 28 bulan 6 Lemabang duwe gawe. Ya. Ayo kangge jamaah tayub lumuk bluk. Cak Rawit, oke Cak Rawit Kuwerjo.
ombong susandra ning batinku wong bagus atap rasa atiku tresnanku tulus jroning ati sanajan karo hebat nyusan karo tresnaku ora bakal sirna senajan lebat takabang saraga tresna tak bisa dibisana bojoku lamun ala klinak anu klinu klinu no senajan mangane mong lamun krupuk lawo krupuk po awake sager ger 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 kaya bangunkan kaya bala bunter mer yen tak sawang suwe-suwe kok aku ngiler sakno no bojoku lamun sing tak sayang yang sayang sayang karo wong wedok kemati tenengan gemati tenan sampe tuwa sliramu kek tak eman-eman man yo penamu paman sing bagus tresno tenanan bojoku lemu piye enake apa ora mangan pitung dina awake utara ketara bojoku lemu susahe apa nek semapodi gotonge ndodok saya tangga bojo-bojoku lamun jak aduh enake mas jos sip yen tak kongkon mijati delok balik piye rasane iya rasane delok balik ya mesti manine sesuk-esuk aku sregep tanggapan wae sapa kancane